tumis jamur uwit. Nek ngarepanku ya nek wit bidara terus wite gudi selok wis gapuk-gapuk tapi yo sik tumbuh panggan. Nah kok enek jamure wakeh. Sakjane wis suwi ngono kuwi wakeh, tapi aku nggak patek lagi mong kok pengen tak tumis jajal enak pura yo. Nah, iki bumbune brambang, bawang karo lombok tak irisi kabeh terus tak tumis. Nek wis aromane sedep, lagi tak jegurne jamure, tapi jamure mau wis tak umbah, terus tak suwir-suwir ngene yo, guys. Terus iki tak tambahi urang dawu sithik. Lanjut tak tambahi sawi yo, guys. Iki wis tak umbah, terus tak irisi ngene iki sawine. Bar ngono tak tambahi banyu sithik. Terus lanjut tak tambahi uyah, gula karo kecap manis. Baru terus tak tiliki, aku yo rada wedi setengah orang tau belas loh. Tak tiliki siji, tak tunggu 5 menit, aku nggak mumet, nggak popo. Oke, berarti aman, guys. Tibakno rasane enak, guys, kenyil-kenyil ngono loh. Lek nek mau enek jamur uwit ngene iki masakan ngene, guys, enak. Wis dadi, guys, mek ngono. Penak kan?